selemaing bumi cuma nok neng si dadi pepunden ati Jawati sing percaya ning ati ora bakal kakang sulaya janji ora bakalan sulaya janji no kakang tetep kemenening seno Senok kudu percaya ning omongane kakang Rohayu. Tangga sing dadi tujuan bahagia urip bebarengan senajan rintangan sepira akeh yen wis jodoh mendi parane wedang putih dibuang ning weluko waya esuk mlaku pinggir dermaga suka mati kenimbang ora kelakon besok mati kelakon ning suarga yen tujuane mengkonon yai sebenarnya kakang bener tujuannya pengen kelakon dadi siji pengen kumpul bareng karo Senok gua yang seneng gua yang bungane yen kelakon dadi sawiji rumah tangga sing dadi tujuan bahagia urip bebarengan senajan rintangan sepira akeh yen wis jodoh mendi parane wedang putih dibuang ning weluko waya esuk mlaku pinggir dermaga
suka mati kenimbang li kelakon. Besok mati ketemu ning suara